Hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Kita lanjutkan acara yang kita nanti-nantikan, yaitu Mau'idhah Hasanah dalam rangka bertidusun sesepuh Desa Tuntang yang akan dibawakan oleh beliau Abah Kyai Haji Anwar Zaid. Dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, Rabbul ardina was samawatil ula, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, Nabiyul Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin Nuril Huda wa Syamsid Duha wa Badrid Duja wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan najah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Ulama'ana al-ajilla wa masyayikhana al-a'izza, wonten ngarsanipun sagunging para alim, para bapak kiai, ibu nyai, para sesepuh, bini sepuh ingkang tuhu kinabekten, ingkang kita ta'zimi, kita suwuni pangestu, kita suwuni donga. Pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, pejabat pemerintah kabupaten yang berkesempatan hadir, pejabat pemerintah kecamatan, wonten Pak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek, ingkang minulya, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu
sponsor, sedaya ingkang kita tresnani, para bapak, para ibu, adik-adik lan sedaya jamaah, mugi-mugi pinaringan panjang umur, sehat walafiat, Islame tambah mantep, imane tambah kuat, akhlake tambah mulya, takwane tambah sempurna, ibadahe tambah istiqomah, pinaringan wilujeng selamat mulya bahagia donya akhirat. Monggo kita kanthi ikhlas maos suratul Fatihah kita hadiahaken dhateng para sesepuh, kiai-kiai kita, bunyai-bunyai kita, guru-guru kita, ulama-ulama kita ingkang sampun tinimbalan ngarsanipun Gusti Allah pindah gesang wonten ing alam barzah. Langkung-langkung tiang sepuh kekalih kita, mbah-mbah kita, buyut-buyut kita, canggah-canggah kita, sak penginggil sedaya ahli keluarganipun, warga masyarakat Tuntang, khususipun jamaah Praguman, mugia sedaya ahli keluarga ingkang sampun sumare wonten ing alam barzah, sedaya amal bakti, amal ibadah, amal ketaatan, amal kesaenanipun dipun tampi dening Gusti Allah. Sedaya kesalahan lan dosa-dosanipun dipun ngapura dening Gusti Allah. Mugia sedaya dipun slametake saking fitnah lan azab kubur, dipun bebasake saking siksa neraka, lan sedaya mugi dipun golongake minangka dados ahli swarga. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para jamaah, kenging napa kula sampeyan diperintah kirim donga dhateng sesepuh lan keluarga ingkang sampun seda. Jawabane, yen kita sakniki tesih ten alam donya, sregep kirim donga dhateng sesepuh lan keluarga ingkang sampun wonten alam kubur, niku benjang giliran kita seda, mongko penduduk sing tesih dhateng donya kathah ingkang badhe ndongaake kita. Niki kula ngangge basa Jawi kok ketingale kathah sing boten dong nggih. Wong Praguman ketingale njaluk kasar-kasaran kok iki. Sampeyan nalika sik urip nang donya kok sregep ndongake wong sing wis mati, niki benjang yen sampeyan mati, pun siap mati napa dereng? Siape kapan? Oh, ngrantos Pak Camat nggih pun mboten napa-napa. Lek Pak Camat mboten wantun tindak piyambakan kersane dikawal Kapolsek kalih dan Ramil mrikone. Mangke giliran panjenengan kok seda mati ngono ae wong Praguman kok seda. Sapa muni bangka mau? Giliran wong Praguman mati niku benjang keluarga lan masyarakat sing tasik sugeng ten alam donya kathah sing ndongake panjenengan. Nomor kalih, sakniki panjenengan sregep lendongake sesepuh lan keluarga ingkang sampun wonten alam barzah. Niku benjang nalika panjenengan nyusul mriko, jenengan rencanane lak arep jalan-jalan mriko to? Niku penduduk alam barzah bersukacita menyambut kedatangan panjenengan. Seneng
Lho putuku Sriyati lagi teko kene no. Nggih Mbah. Lah jalaranmu mati kena ngopo no? Kebledosan kompor Mbah. Pokoknya saiki sampeyan kok sregep ndongake sesepuh lan keluarga ingkang sampun ten alam kubur benjang nalika panjenengan nyusul mrika niku penduduk alam kubur sami menyambut kedatangan panjenengan dengan sukacita seneng. Lah sebalike saniki sampeyan kok wegah ndongake wong sing wis ten alam kubur apa meneh ora tahu kirim donga dateng sesepuh ora tahu ndongake keluargane sing pun kapundhut niku ketika nanti menyusul ke alam kubur sana penduduk alam kubur niku sami cuek penduduk alam kubur niku sami nyaprut. Halo ketoke kok wedi ngono sampean. Mula Kanjeng Nabi le mulangi kula sampean nek liwat ten ngene alam kubur, lewatan alam kubur, lewatan pemakaman, lewatan kuburan niku dikendongake. Keuntungane ndongake tiyang ingkang sampun kapundhut niku jenengan pikantuk donga saking malaikat sami kalih dongane panjenengan. Panjenengan kok ndongake tiyang sing sampun kapundhut niku malaikat ndongake panjenengan walaka mithlu ma da'autahu sampean ya oleh donga padha karo donga sampean nyang wong sing wis mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi umpami jenengan le ndonga ngeten, ya Allah Gusti, kula nyuwun dhateng panjenengan, mugi-mugi sedaya dosanipun almarhum Pak Lurah panjenengan ngapura Gusti. Contoh Pak Lurah. Biasane sing dike contoh ki ndisiki kok. Lho ngono kuwi panjenengan langsung didongake malaikat. Iya Mbak Ti, mergo sampeyan ndongake lurahmu muga-muga di ngapura kabeh dosane. Iki lurahe wis mati lho ya. Sampeyan ya tak dongake muga-muga kabeh dosa sampeyan di ngapura Gusti Allah. Le, keuntungane napa? Dongane sampeyan urung karuan mandi. Ning yen dongane malaikat mesti mandi. Dongane sampean durung karuan diterima. Ning yen dongane malaikat mesti diterima. Paham? Jenengan dongake mbae sing sampun kapundhut niku donga jenengan urung mesti mandi, urung karuan diterima. Jenengan entuk donga saking malaikat mesti mandi, mesti diterima. Berarti ndongake tiyang sing sampun kapundhut niku rugi napa bathi? Rugi napa bathi? Bathi, mergo didongake malaikat. Paham? Lho Kanjeng Nabi le perintah idza marartum 'alal maqabir zaman lek kurang percados saged ditingali ten ngene kitab namine At-Tajrid As-Sharih. Nek potonganmu ya ora ngira, buka-buka kitab wis ora ngira, wis ora ngira, sak lurahe ora ngira. Paling yang bukai HP, chattingan, IG-nan, TikTokan, ya ora. Wis tak kei matenge wae, Sampeyan ki neh liwat kuburan, padha ndongakne nyang penduduk alam kubur. Padha ulu'a salam nyang penduduk alam kubur. Bu, ana wong praguman lewat kuburan kok ora gelem ndongake penduduk alam kubur kono, ora gelem uluk salam nyang penduduk alam kubur.
kubur kono. Wong praguman ora tau ngerti dron kok padha ndangak. Sing ndangak ngingeti dron tak dongake tengkengen ra iso balik. Ayu katrok. Kene pertentangan nerangke ngaji kono denger-denger ningali dron. Operator ora usah kentir dronmu mbok incer-incer mrene tak antem degan kok dronmu. Gara-gara dronmu aku dicuekin nama jamaah. Diteruske mboten niki ngajine. Nek ana wong praguman lewat kuburan ora gelem ndongake penduduk alam kubur kono, ora gelem uluk salam nyang penduduk alam kubur kono, monggo penduduk alam kubur padha nesu, padha tangi terus ngomong ngene, tiroke sing ora melu neroke cepet nyusul nyang kuburan. Piye leh ngomong penduduk alam kubur mergo nesu. Waihakum bareng. Waihakum. Waihakum. Fantawiru sa'atakum. Hei wong praguman sing liwat kene cilaka sira titenono besok yen sira wis bongko ngono kok. Waihakum, celaka kamu lewat sini nggak mau mendoakan, nggak mau salam, nguncluk wae. Fantawiru sa'atakum, titenono sok nek sliramu wis nyusul mrene, awas ngono. Tapi nek ana wong praguman lewat kuburan kok gelem ndongake terus gelem uluk salam, kabeh penduduk alam kubur kono padha ngomong marhaban bareng, marhaban wa ahlan bikum, salamun alaikum. Hei wong Bojonegoro, matur suwun, aku didongake, salammu tak terima. Selamat datang, selamat jalan Abah Hamzah, semoga selalu dalam keselamatan dan kasih sayang Allah. Lho ngoten niku para sahabat terus tanglet. Kanjeng Nabi wong lewat kuburan kok diken ndongake, diken uluk salam ten ahli kubur niku hal hum yasmaun wa hal hum yujibun. Apakah mereka semua mendengar? Apakah mereka semua menjawab? Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Na'am." Iya, hum yasmaun. Mereka semua mendengar. Wa hum yujibun. Mereka semua menjawab. Walakinnakum la tasmaun, akan tetapi kalian tidak mendengar jawabannya. Andaikan kalian mendengar jawabannya, ya ora trimo mayu ya ndom. Ndoprok ning kono kepuyuh-puyuh. Cobi ana wong praguman lewat kuburan terus kayak ngene. Uluk salam, assalamualaikum ya ahlal kubur, antum salafun. Terus do tangi jawabi, waalaikumsalam mbak, mampir. Piye nek ditawani kan mampir ngoten niku. Kepireng karena pendengaran orang yang sudah di alam barzah jauh lebih tajam daripada pendengaran orang yang masih hidup di dunia. Mila nek lewat kuburan kae uluk salam pelan-pelan wae, ndak harus kenceng, ndak harus keras. Soalnya ono lho wong lewat kuburan ki lek uluk salam banter banget. Assalamualaikum ya ahlal kubur,
ditekoki kancane, "Ngopo Mas kok banter banget?" Lho kuburan semene mbane kok. Iki nek ora banter sing pojokan kono ora krungu. Orang yang di alam kubur itu pandangannya lebih tajam, pendengarannya lebih tajam. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus gini, kula mantun maos kitab niku, ngerti keterangan niku para jamaah. Saben lewat kuburan nggih mesti uluk salam kula. Nah, kula meh bendinten kula hampir tiap hari nglewati kuburan. Pancen penggawean kula wiritan, wirawiri turut ratan. Kadang sedina ketemu kuburan 3, 4, mesti kula uluk salam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ning nggih kula singkat, wong kula nitih mobil nggih buanter ber ngoten. Mangke nek kula lengkapi assalamualaikum daru qaumin mukminin wa inna insyaallahu bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil athar. Kula kuwatir jenazah ngetutke kula arep jawabi. Wis pokoke assalamualaikum, assalamualaikum ngoten mawon. Estu kula nate nggih kondur wangsul ngaji saking Malang badhe ten Bojonegoro niki lewat Jombang kula. Dalane niku menggak-menggok nggih gronjal-gronjal ngoten. Kula tilem ten mobil. Wayah gronjal melek. Kula nginguk king cendela kok ketok patok kuburan. Refleks saking kulinane. Assalamualaikum kalih gayer-gayer. Lah kok terus supir kula, "Bah, niku kuburan Cina." Aku yo wis kadung iki aku. Ditekoki meneh jawabnya mboten ngoten niku, Mbak. Yo jawab. Haya. Haya, kowe orang salah alamat. Ha. Nah, halo. Lah sekarang kita kok diperintah kirim doa kepada sesepuh dan keluarga yang sudah meninggal. Itu tujuannya apa sih? Kula lek ngomong apa sih, sampean jawab apa dong. Eleng, nek kula kenapa sih, sampean jawab kenapa dong. Nek kula ngomong berapa sih, sampean jawab. Nah sekarang kita kok diperintah kirim doa kepada para sesepuh dan keluarga yang sudah meninggal. Itu tujuannya apa sih? Nah lek ngene kan podo kentire. Harus kirim doa kepada para sesepuh dan keluarga yang sudah meninggal itu kenapa sih? Para kender-kender sekalian, itu jawabannya ada pada hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditirake nggih? Kudu banter le banter, insyaallah kula ngajine suwe. Tapi len jenengan jawabnya aras-arasen dek pelan-pelan, kula ngajine sekedap mawon. Ketoron jenengan boten semangat. Aku kan tergantung kamu sayang. Pokoknya kamu oke, aku juga oke. Saya nggak nyangka loh kalau jamaahnya segini banyak. Padahal ini kita berada di tempat yang sangat nyelempet dan meyeng-meyeng. Itu menandakan kalau kamu benar-benar sayang sama aku. Aku kalau udah tahu kayak gini jadi tambah sayang aku sama kamu. I love you semuanya. I love you. I love you. Alah sing tuwek ra usah. Kisbeh khusus sing nom. Untune karek loro ngene. Untumu kecantol protol. Jawabannya gini sayang. Ditirukan ya. An-nasu niyamun wa idza matu intabahu. Menungso urip ning donya iku padha turu. Besok yen wis mati lagi padha melek, lagi padha tangi, lagi padha sadar.
Ngoten artine ngoten niku. Dadi menungso urip nang donya ki Kanjeng Nabi le nggambarke turu. Sing kula depi niki padha turu niki. Lah tangine kapan? Benjing yen pun dipathoki. Diujurke ngalor dipathoki loro, nika nembe melek. Nika nembe tangi, tak baleni. Wong praguman ora usah ditiroke, ora dikongkon kok. Iki jenenge endel. Halo. Lho, wong praguman sing sik urip ten donya niki hakikate padha turu. Lah mbah-mbahe sing pun ten gene alam kubur nika melek. Artinya apa? Urip nang donya kok digambarke turu, yen wis mati kok malah melek, malah tangi. Artinya para jamaah, kehidupan alam dunia ini kehidupan majazi. Kehidupan hakiki, kehidupan sejati adalah kehidupan sesudah mati, kehidupan alam akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Hidup di dunia ini hidup yang majazi, artinya hidup yang hanya seolah-olah. Bareng hidup yang hakiki, hidup yang sejati itu hidup sesudah mati, hidup di alam akhirat. Coba kita renungkan. Ayo dipikir, memang urip ning donya niki urip sing ming seolah-olah. Yen bahasa praguman kaya-kaya, padahal asline alah jebule. Ini kehidupan alam dunia. Sampeyan ningali model pripun mawon ten donya niki nggih ming kaya-kaya. Bareng padahal asline alah jebule. Bareng alah top. Seneng aku iki, ketok cerdas-cerdas wonge, seneng tapi kentir. Sapa ngomong padha? Iya wek. Ayo baleni. Urip nang donya ki ternyata urip sing mung kaya, padahal asline paham toh? Sampeyan nek ketok ana wong numpak mobil apik mewah kae yo ming kaya wong sugih, padahal asline alah jebule kreditane urung lunas. Ya ngono kuwi urip nang donya. Halo? Rasa gumunan, rasa kagetan jare wong sapa mbiyen nak aja kagetan, aja gumunan, mergo urip nang donya kuwi ming kaya-kaya, padahal asline alah lha nek ana wong nganggo seragam doreng dadi dan ramil pangkate kapten, nganggo seragam coklat dadi kapolsek pangkate AKP ajun komisaris polisi, kuwi yo ming kaya-kaya gagah-gagah, padahal asline alah jebule ning omah disentak bojone goblok dadak. Soale kapolsek iki pangkate sret telu AKP, iki bojone kapolsek pangkate jenderal. Halo. Urip nang donya ki meng kaya-kaya.
kaya. Sampeyan lek ketok ana wong dadi lurah. Mlakune gagah, wonge bagus, senyum-senyum. Kuwi ya meng kaya-kaya, seneng-seneng ayem-ayem. Padahal asline alah jebule modal nggo nyalon tekan saiki urung balik. Ngono arep nyalon meneh, gaya utang meneh. Duh, urip nang donya yang mung ngono kuwi. Subhanallah. Izin Pak Camat, saya tahu karena jamaahnya mayoritas ibu-ibu dan perempuan itu kan lebih suka laki-laki yang kuat berdiri. Maka saya harus berdiri. Oh, jadi nek bojomu berdiri samanya ya yang ngono kuwi. Wis jantenan kok wong peraguman nih. Lanjut mboten niki. Urip ning donya ki urip meng apa? Padahal asline nek ana wong wedok sregep yasinan, sregep sholawatan, sregep pengajian, sregep maca Quran, kuwi ya meng kaya anti nyelatu, anti ngomel. Padahal asline alah jebule blonjo kurang sithik bojone diomeli, duit entek bojone diomeli, sregep ndugeni pengajian ning sregep ngomeli bojo. Wonten apa mboten? Wonge teko? Aku ngerti klambine putih kalungan panitia wonge. Ngene iki ya kaya-kaya istri sholihah. Padahal asline alah. Iki contone. Pangapunten urip ning donya ngono kuwi kok. Halo. Nek ana bocah perawan kok pakaiane berukut jilbaban, kuwi ya kaya-kaya anti pacaran. Kadang rapet mek ketok matane tok plorak-plorok ngono kae. Sing lucu nek arep mangan bakso ke disingkap seret. Ngono ku kadang ya meng kaya-kaya. Padahal asline nek enek wong pinter pidato, pinter ceramah, pinter dalil, kuwi ya meng kaya-kaya pinter ngamalke isi ceramahe, padahal asline ayo teruske lemu keplok teruske. Maksudmu aku ngono to? Matur suwun. Rumangsa mulai ana wong sing pinter qala ta'ala qala nabi qala al-musannif rahimahullah terus pinter leh nerangne jelentreh kuwi mesti lakone padha karo omongane sing disampaikno mesti dilakoni kabeh. Kuwi ya meng kaya padahal asline mari para jamaah kalau pengen tinggi derajatnya di sisi Allah, salah satu tanda orang soleh yang khusus itu adalah rajin qiyamul lail. Ciri khas orang soleh itu adalah qiyamul lail, sholat tahajud. Mari istiqomah sholat tahajud tiap malam. Lha ngono ku rumangsamu sing ceramah model ngono ku saben dalu qiyamul lail, saben dalu sholat tahajud. Ku ya meng wonten apa mboten? Wonge teko. Manggone ngisor apa ana panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang?
Pecine warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Maksudmu aku toh? Matur suwun. Nek enek wong dadi panitia pengajian nganggo seragam kalungan keplek panitia ana fotone penceramahe ngono ku ya meng kok dadi panitia pengajian nganggo seragam pinter le narik urunan ngono ku ya meng kaya dhewe nek urun disiki padahal asline alah malah orang melu urun ra melu nyumbang wonten apa mboten wonge teko manggon ngisor apa nang panggung endi wonge nek rumane to ana acara pengajian tamu kehormatan diunggah ke panggung lungguh kursi kuwi kaya nyumbange paling akeh padahal asline jebule ora nyumbang contone lurahmu ora trimo ayo mudhun ayo lurah minggat ora apa-apa pilihan meneh pokoknya lek ngaji karo Abah Anzak kupinge kudu kandel ra kandel ra usah moro bene lho ngeten iki lho maksud kula niku ben akrab karo lurahmu lha nek akrab kan cara ngelingne gampang to Bu wis kenal lho iki lurah Tuntang iki kok orang genah iki nah kene kan iso ngelingne mergo wis akrab lha nek urung akrab kan yo angel to arep ngelingke sungkan kaya aku karo Mas Yogi ngene iki kan urung patek akrab arep ngelingke yo sungkan lha supaya akrab yo mbok piye carane ngono nembe kepang sepindah iki lho nembe kepanggih sepindah ya dereng akrab dadi umpama kula arep ngelingke sungkan lha nek iki aku serangga akrab kok iki nakal sithik aku wani ngelingke terus kowe tak geser ngono wani aku ngelingke aku wis ngerti NRP-mu kok lho ngono camat bareng iki meneng wae ket mau kowe ngeteni giliran nyonge kapan iki ya ket mangko aman tenang Pak Camat wis diwakili Pak Lurah lha wis pertama mau kok menuju alam barzah dikawal Kapolsek sampai dan Ramil mong makanya kan sekarang udah tak anggap nggak ada sudah di alam barzah Allahumma sholli ala Muhammad lah terus sehingga iya ya sayang aku tahu kok kamu pengennya berlama-lama sama aku kan sama andai kamu tahu hatiku berat banget mau ninggalin kamu apa kenter podo Bapak ngapunten Bapak nggih ngene iki carane menundukkan wong wedok ngene iki Pak mulane sampean sering diomeli dicelatu bojo soalnya sampean nggak tahu kelemahane wong wedok tutuknya terus cepet mati sampean wong wedok ki sakti halo bahasa Indonesianya perempuan halo itu dari kata dasar empu itu tukang gawe keris tukang gawe tumbak tukang gawe senjata tukang gawe pusaka mulane sakti lah perempuan itu dari kata dasar empu ditambahi per dan an dadi perempuan mulane sakti wis kiai iki ya pinter dalil ngene iki ana nang jaba
Mbok nyeramai wong puluhan ewu ya biasa. Kon nyeramai bojone dhewe ijen ora iso. Ya ora mung ra iso, rawani. Mbok misale bojo ngambek, lho rumangsamu nek bojone kiai terus ora tau ngambek ngono. Nek kado seringkut-seringkut seledot. Seringkut-seringkut sentiet ngono. Nah terus tak lungguhke, lungguh plek langsung tak ceramai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku salam urung rampung diprek tinggal nyingkreh. Aja rame-rame. Bojoku babar pisan ora kagum karo ceramahku. Sing kagum ya sampean-sampean kuwi nek bojoku babar pisan. Aku tahu sore-sore pas libur ten griya, nggih rampung ngasar ngeten iki, enten tanggi niku nyetel radio gek banter banget pas ceramahku sing diputer. Teko omah ya krungu banter. Aku pas lungguh, niku bojoku liwat sret, ceramah apa? Ceramah ngono kok disenengi wong akeh. Ceramah apa? Aku meneng jawab sithik tok aku, sing penting laris. Sing ngomong bojoku aku yang meneng wae, tapi nek sing ngomong lambemu ya tak tapuki ya mbak. Kehidupan dunia itu kehidupan seolah-olah, nikmat dunia juga nikmat seolah. Nikmat donya niku ming kaya padahal asline alah. Maka Al-Quran membahasakan mata'ul ghurur, kenikmatan yang menipu. Bu wetenge luwe, wong kene ngarani luwe apa lesu apa ngelih. Wetenge ngelih banget, pengen mangan, ketok menu makanan kayak kaya arep disikat kabeh. Bareng wis mangan tenan, elah 7 sendok ae lho wis enek. Nggih napa mboten? Ya ngono kuwi nikmat donya, ngapusi. Ya Allah, paham apa ora to iki? Ana bocah nom lanang wadon sing urung rabi kae urung nikah. Kuwi bayangane wong nikah ya kaya apa ngene diuntel-untel ditekuk-tekuk. Wis seakan-akan betul-betul merasakan nikmat surgawi, kenikmatan keindahan yang luar biasa. Bareng wis rabi, elah. Ya meng ngono kuwi ta. Nek rampung boyok ora karo-karoan ngono kuwi. Halo? Halo? Anak muda yang masih pacaran itu bayangannya kan, wah nanti kalau jadi suami istri pasti bahagia. Koyo-koyo kuwi seia sekata, sehidup semati, sevisi sehati. Jargone aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Koyo-koyo pancen urung dirabi, urung dadi bojone kok entut rasa duren kok. Gelek kecut ya rasa jeruk. Bareng wis dadi bojone, elah. Tangi turu bojone angap mutah mambu abape sing kotak-kotak kuwi. Lho. Donya ki ming kaya mbok ra diteruske kok. Bu. Ini maksud saya jenengan ki aja kok ming fokus karo urusan donya. Bu. Nek sampean ketok ana wong sugih
ge. Saking sugih kae ya kaya ayem-ayem tentrem-tentrem bahagia padahal asline urung mesti. Kadang luwih bahagia sing melarat timbangane sing sugih. Halo? Nih, wong sugih kae nek turu nang gone spring bed mentul-mentul mendut-mendut. Lah sing melarati turu lemekan kerdus melungkur mek kerusek-kerusek. Kuwi mesti luwih bahagia sing ana spring bed sing sugih kae. Urung mesti. Kadang bahagia sing lemekan kerdus kerusek-kerusek kuwi lho. Bu. Nah turuan ning spring bed mentul-mentul mendut-mendut. Lah nek ngipine dioyak-oyak gendruwo kae. Dioyak-oyak demit kae, katok tangi turu. Turu lemekan kerdus melungker kerusuk-kerusuk ngipine mlebu restoran. Mangan kewel-kewel semua menu ada, ono sate, ngombene es degan seruput-seruput ngelilir iso iler. Kuwi ngono bahagia nikmate ra karuan. Halo? Kaya-kaya Bu, wong nyekel duit akeh ki utange ya, tanggungane ya. Mbok pikir sing lungguhno panggung ngene iki mesti uripe luwih bahagia timbangane sing ndoprok-ndoprok nang ngisor. Yang di atas panggung mesti lebih mulia daripada yang ndoprok di bawah. Belum tentu. Ini hanya penampilan dan perlakuan di dunia. Yang kaya, yang punya jabatan, naik panggung, lungguh kursi empuk, seakan-akan lebih mulia daripada yang doprok-doprok, yang melarat-melarat, yang di bawah-bawah. Dalam pandangan Allah belum tentu. Bisa jadi yang keplok-keplok doprok di bawah ini lebih jelek. Sugih ki mumet tuh Bu, mikirno karyawan, mikir gaji, mikir apa, kek malah mangane iki lho akeh sampean timbangane wong sugih-sugih kuwi. Nggih mboten? Duwite nganti miliaran, nek perlu triliunan, paling sing dinikmati ya 100.000, 200.000. Woi. Padha karo sampean. Wong melarat mangan nganggo sendok. Lah wong sugih ki nek mangan apa nganggo sekrok? Kaya padha sendoke. Padha wae. Ya mesti bantah, ya ora padha. Sugih karo melarat kok padha. Ya ora padha, sing bantah iki mesti melarat. Ora trimo soalé. Bedane mung sithik lek mbok bantah. Wong sugih mangan lawuh sate, wong melarat mangan lawuh tempe. Bedane mung ning ilat karo ning tenggorokan. Pirang detik kuwi mampir ilat, mampir tenggorokan. Bareng wis mlebu weteng bleng padha wae. Apa maneh nek wis metu persis ora ana bedane. Apa nek bengi mangan lawuh sate kae esuk metune langsung rentengan ngono. Ya ora kok. Anyel aku ngene iki. Wong sugih dadi bos, sing melarat dadi karyawan. Lha kadang mangane akeh karyawan kok timbang bose. Bose sik mumet mikir iki, pemasarane ngene, penjualane ngene, gajine ngene, tunjangane ngene. Nggih napa mboten? Karyawan wis mangan ping 3 lho bose kadang urung mangan. Kiai karo supire lho mangane akeh supire. Halo. Dilanjut mboten iki. Lah sik, iya rungokke. Bu. Mulane sampean iki diparingi sehat ngene iki disyukuri tenanan, Bu. Ya wong sugih kadang duwite akeh ngono kae, duwite miliaran triliunan, ora iso nikmati kok, Bu. Lah ndek kena stroke ngono kae. Mobile mewah-mewah jejer 7, ndekne ra iso numpak, ayo cobi. Malah ngapunten duwe miliaran triliunan ndak uripe nang ruang ICU kae. Ayo mangan ngombe ra iso mung diimpus, nguyuh ngising diselang. Nggo apa duwe akeh uripe mung trimo ngene.
Apa persis? Dia nyilih lambemu sediluk am. Samplok tagak listrik pisan. Dikai contoh malah dipersis-persis ke. Lho duit akeh nek uripe meng trimo. Matur suwun. Kepenaan sampean najan melarat sehat, mangan semangka iso entek dikerokoti sak kulit-kulite kuwi. Nganti no pengajian sik mangan lho kae. Kok ngerti ae, aja kok sing mangan, sing ambek ngemiki aku ngerti kok. Ora ngerti piye wong aku ngadeg nang dhuwur. Ketok ana sing ngodos ngene ambek ngene. Gayane ditutupi jilbab ngene. Wis bar ketok lagi ditutupi. Rasa pamer aku wis duwe dhewe. Lah terus lho piye karepe? Mula nikmat donya ki meng mataul ghurur, kesenengan yang menipu, meng enak kawitane tok, saya suwe saya ora enak, tambah suwe tambah ora enak. Nikmat hakiki di kehidupan hakiki adalah nikmat sejati. Buktine tambah suwe tambah enak, saya suwe saya enak, saya enak, saya enak. Itu kehidupan akhirat, kehidupan surga. Ngapunten, wong praguman benjang ten swarga nek sida ya nek sida kowe ngrasake sida apa lambene lecek ngono ku ya ora sida kok. Kowe ngrasake kenikmatan swarga kuwi tambah suwe tambah enak, tambah enak, tambah nikmat, tambah bahagia. Bu, sampean nang swarga besok nek sida mangan ki saya suwe saya enak. Mangan gedang ngono. Cokotan kedua lebih enak daripada cokotan pertama. Cokotan ke-10 lebih enak lagi. Cokotan ke-100 lebih enak lagi. Ngombe no swarga yang ngono. Teguhan ketiga lebih enak daripada teguhan pertama. Teguhan ke-100 makin enak, makin nikmat. Begitu seterusnya. Halo? Halo? Kumpul bojo no swarga yang ngono. Tambah enak, tambah enak, tambah enak. Tambah jos, tambah jos, tambah jos. Tambah gereng, tambah gereng. Tambah hot, tambah hot. Tambah asyik, tambah asyik, tambah asyik. Lho, lah nek ning donya mangan enake lak sendokan pertama to. Sendokan pertama enak, sendokan ke-20 mulai blenger, sendokan ke-50 enek, sendokan ke-100 muntah. Nggih mboten? Ngombe enake ya tegukan pertama tok nang donya, tegukan ke-5 mundak gak enak, tegukan ke-10 kembung. Halo. Kumpul bojo nang donya enake ya pertama tok ser ngono kuwi. Terus ke ser protol dengkulmu. Wong donya ki meng ngapusi. Aja rame, nek rame langsung tak dongani. Halo. Lho, baguse wong lanang wong wadon ayu ning donya meng pirang taun. Wong ning donya saya muda tuwek, elek tuwek akhire. Lho ya ngono kuwi to. Lah nek nang swarga wong lanang saya bagus, tambah gagah, tambah ganteng, tambah keren, ngono. Tambah kuat. Sing wedok ya ngono, tambah hayu, tambah semok, tambah belenok, tambah montok, tambah mentok. Tambah hayu. Lah nek ning donya baguse wong lanang iki lho sepira suwene. Paling mentok nganti tekan umur 50. Kowe tau Pak Camat iki saiki sik bagus, sekedap meleh. Saiki sik bagus sik gagah, golek 50 munggah mulai mengkeret kabeh wisan. Lho nggih kok sik enom ngene iki masyaallah. Ana bocah wadon ayu kaya arep dimploki kabeh. Jal nek wis umur 70 munggah kae, ketok bocah wedok ayu liwat yo mek plorak-plorok. Blongor-blongore ngono kae bocah ngendi kae dijejeri yo mengkeret. Lah kaya aku ngene iki sik iso bengok-bengok, Bu. Sok nek wis tuwek, aja kok bengok-bengok, tanggo wae untukku motoli dhewe. Kapolsek iki main bulu tangkis ya kuat 5 set 7 set. Sok nek wis tuwek nyekeli rakete ceblok. Nggih mboten?
Wong wadon yo ngono. Ayune wong wadon sepira lawase to Bu ning donya. Mula sing ayu-ayu aja kemayu aja kentir. Ayumu ora mergo apa-apa, Nduk, Nok. Dirimu ayu mergo jeh enom. So nek wis tuwa, kaya mburi kan mburi jalan lah, mburi. Lah kaya kuwi, heeh. Ya wis ngono kuwi, ora beda karo kuwi, sok dadimu ya wis ngono kuwi. Mengkeret kabeh. Saiki sih enom kok, kabeh-kabeh sih kenceng. Masa mentek-mentek. Esemane neratapne jantung. Wong lanang diesemi langsung neratap, lirikane medhotke kolor. Nek wong lanang dilirik langsung dudul ke jero del kolore pedhot. Sik enom kok. Dodo ceh mentek-mentek ngono kae. Digo mlaku iso der ngono. Apa maneh selawatan ambek tangane ngene iso dul ngono kae. Kondisikan kowe ngene-ngene ra apa-apa, tapi iki mulo nek lanang ra sepira, lah wedok kok ngene del. Menimbulkan fitnah. Halo. Sih enom kok. Mesem nyenengke wong, bareng wis tuwa kaya mburi kae. Jal mengengeh medeni wong. Wis kendor kabeh. Pipi kempong untu ompong ngono ku, dada ya karek tengere tok. Jajal wis ngelembreh kewer-kewer. Mbok nganggo BH sing apik regane larang, tetep brosot. Dinggoni BH mek nyengangi nang dhuwur ngono ku. Nek ora ngandel kae mbae mburi kae gerayang ngono kae. Kowe meneng kowe tak antemi pisan kok. Lho nek wis ngono ku sing meh mbok banggake apa? Sing arep mbok sombongke apa? Halo. Lho sing duwite akeh kae, saiki sih enom wae kadang ora iso menikmati kok. Apa meneh lek wis tuwa kae. Duwite nganti triliunan miliaran kae cobi sing dinikmati sepiro? Ayo. Mangan sate wis ora tedas. Sepurane iki tak sampeno kanggo nglipur sing kere-kere kuwi dadi padha wae. Dadi urip nang donya ki mung kaya. Maka orang bijak rungokne to. Sampeyan lek ketok ana wong sing ketoke apik ora usah gumun. Wong sapa mbiyen le pesen aja kagetan, aja gumunan. Ana wong ketoke apik kae ya ming kaya adik-adik tolong aja rame nak. Nanti kalau sampean ngomong dhewe, bapak-bapak banser tak suruh mindah sampean. Ya iya, apa enggak seneng? Mending sampean nek ngomong dhewe rame, ndak usah budal ngaji timbangane ganggu ibuke bapake sing niate ngaji. Meneng mending turu. Manggonmu ning ngisor panggung ngomongnya banter, ganggu abah yang lagi ngaji. Nggih apa? Ngene iki kok arek sarung Bah, sarung. Munggah ditekoki arep ngapa wae? Selawat Bah, selawat. Genan selawatan. Alamate tak jongkrokne. Alamate wis jelas peraguman. Lah umumnya nek tampil munggah meng arep selawatan, ya kok penak. Karuan suarane enak, lagune enak. Wah ini pantas dibanggakan. Lah meng trimo ngono kuwi. Alamate tak jongkrokne. Mending ra usah munggah. Nek mbiyen kabeh munggah tak kei hadiah, saiki gak. Loh iyalah, biar jadi contoh. Aku pengen anak Indonesia itu tangguh. Aku pengen anak Indonesia itu hebat, jadi inspirasi bagi ibu-ibu, bagi anak-anak yang lain. Aku pengen ngono, wes. Nanti mangane mek bengok-bengok tok ngono kuwi. Ngapa manggon ngarep ben dipanggil ben entuk sarung. Mending tak kena ibuke timbangane anak sing model kaya ngene iki. Wonge pokoke ra melok keplok.
Ayo tirane meneh. Tirane saiki Kanjeng Nabi le dawuh ngene, la ta'jabu bi'amalil abdi hatta tanduru kaifa yuhtamu bih. Ini artine ngene, kowe ra usah gumun karo amale seseorang. Lek ana wong sing dianggep hebat, ra usah gumun. Wih sik kaya-kaya urung mesti kok. Entenono bagaimana dia di akhiri hidupnya. Entenono sok matine piye, bagaimana akhir kehidupannya, Bu? Lek ana wong kok ketoke apik, dipanggil ustad, ustazah, diceluk kiai, bunyai, gek pinter dalil iso nuturi wong, ra usah gumun. Ngono ku ya mung kadang kaya-kaya. Entenono sok matine piye? Ngono jere Kanjeng Nabi, aja gumunan. Mula kula saestu pesen sing nderek ngaji kula ya ora usah gumun karo Abah Hamzah. Apane sing digumuni? Biasa aja kali. Wah, Abah Hamzah leh ngaji mulai zaman biyen sik kul huwae le. Wonge sik sapa ngomong sik elek mau. Terus nih sik kaya wong cacingan ngono. Lo nganti tekan saiki kok iso istiqomah, iso terus jamaah. Ora usah gumun. Satu, lihat manfaatnya apa Abah Hamzah ini. Dapat manfaat apa jamaahnya? Perjuangannya seperti apa? Kemanfaatannya untuk umat seperti apa? Bener nggak sing diomongne kuwi karo lakone? Apakah nanti dia hanya memperkaya diri untuk dirinya dan keluarganya saja, bukan untuk kepentingan umat? Perhatikan terus, tunggu bagaimana nanti matinya. Abah Hamzah seperti apa kematiannya. Tapi dhisik lurah, kapolsek dan ramil camat bareng iki. Halo? Ana wong mulai cilik apik lho, jebul tuwa-tuwa nakal, matine elek, suul khotimah. Ana wong iki ketoke elek, jebul tuwa-tuwa taubatan nasuhah, matine apik, husnul. Wes muga-muga paham. Oi. Oi. Maka orang bijak mengatakan selembar daun mangga, tahu daun mangga? Kalau sarungku cap. Ini ceritanya daun mangga. Kata orang bijak ini, selembar daun mangga mampu menutupi dunia. Niki nek wong bodoh ya ora cetha, mosok selembar daun mangga kok bisa menutupi dunia. Kalau nggak percaya, ambil daun mangga selembar, kemudian tutupkan ke matamu. Maka sapa ngomong matamu dhewe? Kowe ngajak ngaji apa ngajak pisu-pisuan? Ambil daun mangga selembar, kemudian tutupkan ke matamu. Dunia akan tidak kelihatan. Betul? Betul? Berarti dunia bisa ditutupi oleh selembar daun mangga. Caranya ya daun mangga itu ditutupkan ke. Aku lagi iki ngaji di mata-matake iki. Paham mboten? Dunia ku wis meng ngono kuwi. Halo. Bahkan kadang-kadang tadi di depan saya sampaikan, indera kita yang di dunia kalah tajam dengan indera yang sudah berada di alam barzakh. Makanya Kanjeng Nabi lek pesen ngene, ayo tirokne meneh. Sing nirokne tak dongakno barokah. Lancar usahane. Lancar rezekine. Gampang kabeh urusane. Gampang kabeh usahane. Gampang pekerjaane. Gampang jodone. Gampang golek utangan. Kok emoh sing diutangi lali ora nagih. Kelakuanmu yang ngono kuwi. Sirane ya. Idza sami'tum siyahatika
fadlih fa innaha ra'at malakan yanzil. Nah kuwi artine ngene, kalau kamu mendengar ada ayam berkokok malam hari, maka mintalah kepada Allah anugerahnya, berdoalah kepada Allah meminta fadl karunia-Nya. Karena ayam yang berkokok malam hari itu dia lagi melihat ada malaikat rahmat yang turun. Sampeyan kok krungu ana pitik kluruk bengi-bengi gendang donga nang Allah njaluk kanugrahan. Ya Allah Gusti, duit kathah nggih Gusti nggih. Ya Allah Gusti, anak-anak kula solih-solihah. Ya Allah Gusti, bojo kula waras ndableke. Ya Allah Gusti, ngono. Halo. Soale dawuh Kanjeng Nabi, ana pitik kluruk bengi-bengi kuwi mergo pitike ngerti ketok ana malaikat rahmat mudhun. Lah nek cara praguman ana pitik kluruk bengi-bengi kuwi mergo enek perawan. Kok iso enek perawan meteng? Lah nek ngono berarti ana wedhus kok ngembek bengi-bengi, mbek kaya enek rondo dikrokoti garangan. Mbok gathuk-gathukno ae. Anggere krungu ana pitik kluruk bengi-bengi, ya ngono kok. Ki perawan ndi sing meteng iki? Wong Kanjeng Nabi lek dawuh, kuwi ana pitik ngono kuwi mergo ndene ketok malaikat rahmat mudhun, sampeyan dikongkon donga njaluk kanugrahane Gusti Allah. Lanjut. Tirane wa idza sami'tum nubahal kilabi lailan fasta'idz billahi minasyaitonir rajim fa innahu ra'a syaitonan yanzil. Ngene artine ngene, sampeyan lek krungu ana kirik ndi mau kirike ya. Sampeyan nek krungu ana asu juguk bengi-bengi, ya ora mergo ketok maling ora. Jare Kanjeng Nabi, sampeyan nek krungu ana asu juguk bengi-bengi, gek ndang nyuwuna pangreksa marang Gusti Allah sangka pengridune setan. Mintalah perlindungan kepada Allah dari gangguan dan serangan setan. Kenapa? Karena anjing menggonggong malam hari itu dia sedang melihat setan lagi turun. Lho ngono, Bu. Lha ngene iki nek cara apa ilmu pengetahuan modern diteliti karo scientific, jarene ngene Bu. Pantas lho bocah iki sik rame meneh kok tak jereti salon tenan kok. Halo. Halo. Pantas kalau ayam bisa melihat malaikat. Sebabnya apa? Malaikat terbuat dari cahaya, sementara retina mata ayam mengandung sinar ultraviolet yang merupakan inti dari cahaya terdahsyat. Pantes lho najan ngono nyatane Kanjeng Nabi dawuhe ngoten kok. Ayo. Lah kalau anjing bisa melihat setan, ya setan terbuat dari api. Retina mata anjing itu mengandung sinar mengandung sinar inframerah. Sumber kekuatan dahsyat api. Pantes kalau anjing bisa melihat setan. Tapi lepas dari itu, nyatanya mata ayam lebih tajam daripada matamu. Mata anjing juga lebih tajam daripada matamu. Ya mataku juga ya. Loh mata ayam bisa melihat malaikat lagi turun, lah terus matamu? Apa bisa? Bisa enggak melihat malaikat? Jangan khawatir, insya Allah bisa. Sebentar lagi kamu akan melihat malaikat Israel. Ya itu satu-satunya kesempatanmu melihat malaikat. Bu, ya Allah. Jadi zaman ojo kuatir.
Lek ndongane wong sing pun kapundhut sesepuhe mbambahe kae ora tekan, mesti tekan. Mereka mendengar kok, mereka melihat kok, indranya lebih tajam, pandangannya, pendengarannya lebih tajam daripada kita yang masih di dunia. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho ngene iki ngatur wong kene iki ora ngerti saiki hitungane per menit. Bu, mula nek ana jenazah dipikul, sampean pun nate dipikul, sampun pengen dipikul, pokoknya sing rame orang gatekke kuwi dipikul dhisik dhewe. Sohat dari Kanjeng Nabi, jenazah ki nek dipikul kae jerit. Idza kanatil janazatu khairan, nek jenazahe apik, sohat jerite ngene, tiroke. Asri'u bi bareng. Asri'u bi. Ayo cepet. Aku ndang gawa. Ndang budalne ning kuburan. Lungke. Sik tirone meneh. Tapi nek mayite jenazahe kuwi elek, wa idza kanatil janazatu ghairu sholihatin, nek elek sohat jerite ngene. Aina. Banter to, aina. Tadhhabu nabi. Hoi. Aku iki arep mbok gawa nondi. Ngono jerit. Kullun yasma, semua makhluk mendengar. Kewan-kewan krungu kabeh, wit-witan krungu kabeh, malaikat krungu kabeh, kecuali menungso. Kenapa manusia tidak mendengar? Li'annahum law sami'u law sa'iqu. Andaikan manusia mendengar jeritane jenazah dipikul kuwi, kelenger kabeh. Mulane terus jenazah dipikul kae diwacake la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bareng la pisan wae wong aku mengarep ngombe kok. Kowe nek ora takon maca ngono mesti aku ngombe mbok iloke ngombe. Aku wis apal lambemu. Lha nek sampean tak takon ngono kan ora iso ngiloke aku, wek. Iki jenenge zikir modus. Sik rumakke sik. Nah saiki kehidupan hakiki, kehidupan sejati, kehidupan alam barzah sak teruse niku kehidupan roh. Kehidupan roh itu kehidupan yang tidak mengenal jarak, ruang dan waktu. Ojo kuatir, umpama sok sampean mati nang Mekah, ora patek pengen ketoke. Terus sampean didongake karo anak sampean teko nggone peraguman kene. Tekan apa mboten? Tekan, soalnya kehidupan roh itu kehidupan yang tidak mengenal jarak, ruang dan waktu. Ora ana adoh, ora ana parek. Wong kene ngarani parek apa cedak apa? Cedak. Tak baleni. Dadi ya cedak. Ora usah protes to, ora nyumbang protes. Kehidupan roh itu kehidupan yang tidak mengenal jarak, ruang dan waktu. Ndak ada jauh, ndak ada dekat.
Misalnya sampean duwe keluarga kok mati ning Kalimantan ning Sumatera, sampean dongane tekan kene, ya tekan ya sampai. Roh itu nggak ada jauh, nggak ada deket. Yang penting sambungane setel, podo apike, nyambung, tekan. Podo karo ati lho Bu. Ati kan nggak ada jauh, nggak ada deket. Hati itu nggak ada jauh, nggak ada deket. Nek cocok, walaupun jasadnya jauh, hatinya jadi deket. Betul? Nek ora cocok, walaupun jasadnya deket, rasanya jauh. Mula nek omongan ngene, Mbak, sampean karo sedulur sampean sing Jakarta kae, adoh apa cedhak, Mbak? Mau cedhak, teleponan terus bendina visian video call. Mergo atine cocok. Mbok peraguman karo Jakarta iki lho cedhak. Lah sampean karo sedulur sampean sing ngarep omah kuwi, adoh, nek kuwi adoh. Adoh, petuk ya ora tekokan. Lah kuwi serakah. Bagian tanah nek ora ombo dhewe ya ora gelem. Ya dulur ngarep omah kuwi. Wonten napa mboten ngoten niku? Sadulure nganti ora takokan, ora rukun wonten napa mboten? Padahal gara-garane mung sepile pembagian tanah kacek 1 meter, wonten napa mboten? Wonge teko. Nggih, aku ngerti kudung ireng ambek kudung coklat. Ini sedulure iki. Gara-gara tanah kacek 1 meter ya ora rukun. Loh, roh ngono kuwi Bu. Mbah ra dirungokke kok. Seperti hati, nggak ada jauh, nggak ada deket. Wes padha karo HP lho. HP itu nggak ada jauh, nggak ada deket. Yang penting nomornya cocok. Mbok Semarang karo Amerika nyambung. Nggih mboten? Siji ning Semarang, siji ning Amerika. Nomornya cocok kok. Ditelepon yo geder-geder nanti kayak getar. Nyambung. Saiki enek HP loro. Digendeli karet set. Wes kelet ki lo nempel ning nomere ora cocok. Ditelepon nyambung mboten? Ya babar pisan kok orang geder ora cocok. Mulane wong rabi iki dikon milih sing cocok supaya iso geder-geder ngono kuwi. Loh, kok dikon milih? Lho mangane dikon milih kok. Kerja dikon milih. Kerja apa? Ya apa sing mbok senengi. Pekerjaan ki nek disenengi dibangun karo Gusti Allah. Mangan nek kulu mastahaitum. Mangan apa sing mbok senengi. Barokah. Rabi yo ngono. Fankihu ma qabalakum. Kowe nek rabi golek sing top. Kon milih sing apik, sing mbok senengi. Ngono. Lah wong lanang iki senengane ra padha. Ana wong lanang seneng karo wong wedok lemu, seneng bojo lemu. Mulane Gusti Allah gawe wong wedok lemu ya akeh, kuwi stok kuwi. Stok. Jagani wong lanang sing seneng wong wedok lemu. Enek wong lanang ki senengane wong wedok lemu. Dadi nek nyawang wong wedok lemu ki ayem. Bikin hidup semakin hidup. Aku nek ketok bulekmu ki jan, masyaallah. Kena amben ketok mundung-mundung ngono wis. Mungkruk ngono. Dibonceng sepeda motor iso kocek kabeh. Ayem ngono kuwi rasane ati. Guyu bokonge obah kabeh mau obat mabit ngono kae. Ana wong lanang sing senengane wong wadon cilik. Mulane Gusti Allah nggih wong wedok cilik ya akeh wis stok. Jere wong wedok cilik ki lucu. Iso diketheki. Bu. Bahkan keluarga sing sampun ten alam barzah kalih sampeyan sing tesih ten donya niki sambung innal amwat la ta'tihim akhbarul ahya. Beritane wong sing sek urip nang donya kuwi sampe tekan keluargane sing wis mati. Najan sampeyan ora usah kathik niat mbok kirimke mbok hadiah iki otomatis kok Bu. Yen wong peraguman ki kok guyub rukun ahli ibadah berakhlakul karimah apik-apik. Lah iki mbah-mbahe wong peraguman ning alam barzah kono seneng
alhamdulillah. Apa maneh gek duwe warisan telu kae, sedekatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholihin yad'ulah. Duwe tinggalan warisan amal produktif, amal yang ndak habis-habis pahalanya, mulai pertama beramal sampai yaumul kiamah terus dapat pahala. Satu, sedekah jariyah, bejo-bejoe wong diparingi amanah rezeki karo Gusti Allah, tur lomo sering sedekah jariyah. Nomor kalih, ngilmu sing manfaat, ngilmune diamalke, ilmune diulangke. Nomor telu, gadah anak keturunan sing solih solihah, saged ndongaake malah saged mbebaske nyelametke saking fitnah lan adab kubur, saged ngentas saking siksa neraka. Amin Allahumma. Gendang, aku pengen ngerti anake wong peraguman sing solih solihah. Sebelumnya saya minta tolong jamaah, kalau ada anak yatim, saya minta 5 anak yatim naik ke panggung. Yang yatim dulu, yatim Bengkaroan gue. Coba yang yatim dulu naik nak. Nah, yang yatim 1, 2. Loh kok akeh tiba yatime? 5 saja, 5 dulu. Yatim tuwek. Ayo ibu-ibu kalau pengen dapat hadiah sarung, sopo sing iso nyinden. Kena sholawatan wis umum. Lha iku uri-uri budaya Jawa kok. Pundi mriki? Nah, sini nggih. Nggih. 1. Nah, sini sayang. Bentar. 2, 3, 4, 5. Lah kok lanang kabeh ora ono wadone? Lah kok 6 dadine? Wong aku njaluk 5. Lho sik ketambahan. Kene nduk ora apa-apa nduk kene. Masya Allah, lho tambah maneh. Niki kok yatim sak kecamatan metu kabeh iki kok. Sampun nggih, sampun. Lah kok tekan 15 iki kok. Sampun, cekap. Sampun panitia. Aku njaluk 5 kok mbok semene oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lho 9. Oh, dicangkepi 10. Rondo. Sing nom. Rondo tuwek urusane camat. Sik rondo sik iki. Anak-anak, aku minta mic-e. Mana mic-nya? Oh ini nggih. Halo. Nah, apa nanya dulu? Maaf ya, apa nanya? Apa cuma nanya kok? Pertama tak teko iki sik. Pokoknya siapapun yang ditanya sama Abah harus jawab, nggih. Kamu namanya siapa? Farid. Kamu? Khairul. Farid Khairul. Kamu? Alfa. Farid kelas berapa sekolahnya? 6. Khairul? 4. Alfa? 8. Alfa, maaf ya Abah minta Abah nanya, yang sudah dipanggil Allah ibunya apa bapaknya? Bapak. Kamu? Bapak. Kamu? Ibu. Kamu? Bapak. Bapak. Kamu? Bapak. Kamu? Itu dok. Bapak kamu? Bapak iki tok sing ibu. Kamu pengen punya ibu lagi enggak? Enggak.
Itu ada yang pengen jadi ibunya kamu? Orangnya pakai kacamata itu loh. Itu pakai kacamata. Nah, jilbabnya warna pink. Bajunya putih, ada lengan batiknya itu. Loh, enak punya ibu cantik kayak itu. Itu loh orangnya itulah yang jempol-jempol. Mau nggak kamu punya ibu itu? Hah? Nggak mau. Berarti kamu nggak punya ibu lagi? Nggak punya? Bapakmu nggak nikah lagi? Nggak. Saudaramu berapa? 5. Kamu nomor berapa? 5. Ya bener wis tuwa bapaknya. Wis tuwek. Sik tak golekno neh. Kamu sekolahnya kelas berapa sayang? 4. Kelas 4. Nanti kalau lulus sekolah SD apa MI mondok enggak? Iya. Bener. Mau mondok? Bener. Bener. Cita-citanya pengen jadi apa kamu? Tentara. Top ini pengen jadi tentara. Ayo sini. Kenapa kamu milih jadi tentara? Tak apa-apa. Biar apa? Sukses. Biar sukses bela negara. Kamu nanti mondok enggak? Iya. Cita-citanya pengen jadi apa? Tentara. Hah? Enggak tahu. Ya wis pelawak ketok iki. Guyu ae kok. Cita-citane sing apik nak. Kamu mondok enggak nanti? Iya. Bener. Pengen jadi apa kalau udah? Menggantikan kakak aku. Hah? Menggantikan orang tua. Orang tuanya apa? Juragan. Juragan apa nak? Duren. Oh, juragan duren. Cocok ya dadi juragan duren, cocok. Kok lek sampean sukses dadi juragan duren, apa nek rono diparingi ra usah tuku ya? Iya. Heeh, wis. Tak eling-eling pokoke juragan duren Semarang. Kamu nak mondok nanti? Iya. Bener. Namanya siapa? Kamil. Kamil. Kelas berapa sekolahnya? 4. Kamil kesini sama siapa? Ibu. Ibunya mana sekarang? Sana. Sana. Kamil saudaranya berapa? Punya kakak enggak? Enggak. Adik? Punya. Berapa adiknya? 1. Satu. Kamil sudah punya ayah baru belum? Belum. Pengen nggak punya ayah? Enggak. Deh, punya ayah ganteng kayak camat itu kayak Pak Camat? Lihat itu ganteng, mau nggak? Enggak. Kalau ayahnya seperti Pak Lurah itu? Enggak. Angel yo bocah saiki yo. Terus menengahe golek ayah ra usah kondo bocahe. Kamu nanti pengen jadi apa nak? Pemain sepak bola. Top. Idolanya kamu siapa pemain sepak bola? Ronaldo. Ronaldo. Coba tahu nggak Ronaldo sekarang main di klub mana? Al Nassr. An-Nasr. Itu negara mana nak? Arab. Arab. Sebelum di An-Nasr main di mana nak? Portugal. Loh. Itu kan asal negaranya. Sebelum di An-Nasr Ronaldo itu pemain mana? Kamu ngaji Qurannya udah khatam belum? Belum. Sampai juz berapa? MU apa ditakoni guyang-guyu. Kamu sayang, cita-citanya pengen jadi apa? Hah? Polisi yang semangat. Biar bisa nangkap itu maling-malingnya di sana masih banyak. Kamu nak, kamu pengen jadi apa nanti? Lurah ya kamu ya? Hah? Kenapa nggak mau jadi lurah? Pengen jadi apa? Tentara. Oh tentara, lurah rapayu. Ayo anak 4 ini siapa yang bisa azan bagus nanti tak kasih hadiah. Duit 500.000 rupiah. Ayo, yang bisa azan bagus, ayo siapa? Ayo kamu ya. Ata yang mana? Ini kan, ya makanya abah ngerti kok. Ayo, atau sholawatan dulu nak. Hah? Sholawatan dulu. Hah? Terserah kamu mau sholawatan apa. Pakai mic-nya dipegang. Ayo. Azan apa sholawatan? Cepet Ata ini ngantri cepet. Hah? Ayo yang banter. Ya, tas nah ini lo ngantri. Waktunya udah sore. Ayo cepet. Kanjeng Nabi. Leo Jokowi. Azan wae, azan nak. Banter ayo. Allahu Akbar. Mengo total lambemu kangen kok.
pecine kending kluen. Nah, coba sekarang mengo. Ah, ayo. Ayo mengo. Ah, mangap ah. Akbar, Allahu Akbar. Lho ngono ta. Sholawat Jibril ae, sholawat Jibril. Sallallahu itu ayo. Sallallahu ala Muhammad. Sing banter ta. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus banter. Sallallahu ala Muhammad. Nah, Sallallahu ala wasallam. nah iki sholawat Jibril. Kamu sholawat Israel. Ayo siapa yang bisa? Ya Habibi. Kamu bisa? Ayo. Ya Habibi ya Muhammad. Lanjut. Ya Ali. Ya Hayu Sakobikohi. Wis rapopo kopi kok ini rapopo. Lu anak kecil ya salah dikit-dikit. Kamu ya Habibi. Ya Habibi ya Muhammad. Terus. Ya arusal. Qafiqaini. Ya, kamu ya mau ayat bisa ndak? Ya mau ayat. Ya Mu'asam. Mumajad. Kamu ya Imam Al-Qiblata ini. Ya Imam al-Qiblataini. Nah, pinter diulang. Anta syamsun. Kamu ayo. Anta syamsun, anta badrun, anta nurul fawqa nuri. Ayo kamu. Iki mengguyang-guyung tok iki. Anta syam. Anta syamsun, Samsun nak. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun. Nggih, anta iksiru. Nggih. Anta misbahu suduri. Anak-anak nanti kalau kalian udah lulus SD apa MI, misalnya kalian pengen mondok di tempatnya Abah, gratis, nggak usah bayar. Dan tiap bulan dikasih uang saku sama Abah yang yatim. Pokoknya mondoknya gratis, makan gratis, kitab semuanya gratis, SPP sekolah juga gratis, LKS ujian kalau yatim semuanya gratis dan tiap bulan insya Allah ada uang sakunya. Yang alhamdulillah sekarang yatimnya 700 sekian di pesantren kami 700 sekian yang yatim. Kalau total keseluruhan sekitar 2.500 sekian dan semuanya gratis kecuali uang saku ya yang masih punya bapak dan ibu. Sama nek iri ya bojomu kon mati sik. Nah, sing yatim kok diparingi uang saku. Bedanya itu yang masih punya orang tua lengkap itu hanya bayar LKS sama ujian dan kebutuhan sehari-hari saja. SPP nggak bayar, seragam sekolah juga dikasih, kitab-kitab untuk ngajinya juga dikasih, makan juga dikasih. Yang yatim ada uang sakunya tiap bulan. Tuh, monggo anak-anak nanti kalau kamu pengen di pesantrennya apa nggak apa-apa, apa seneng, apa itu nek ketekan santri yatim, seneng banget itu mutiara, seneng banget aku, seneng pinter kamu ya udah, sing cowok, niki sarungnya tambah satu lagi sarungnya, niki tak kayak sarung sing iso solawatan, yang lain tak kasih duit, ini tadi ada titipan dari Pak Haji Yogi, dikasih duit kamu sama Pak Haji Yogi. Mau nggak? Kamu minta duit berapa? Pegang, minta berapa? Juta.
cukup. Kamu minta berapa? 500. Kamu 2 juta. kamu Seikhlasnya mau. nah, iki pinter iki, saya kelas iki entuk akeh dhewe engko. Kamu dikon selawatan ra iso njaluk 2 juta. Kamu dapatnya sedikit kamu. Kamu minta berapa? Seikhlas. Seikhlasnya. Iki cah pinter iki. Kamu Seikhlas. yo seikhlasnya seneng 50.000 wae. Kamu seikhlasnya. Kamu yang seikhlasnya tak kasih 500. Kamu seikhlasnya ya 500. Seikhlasnya 500. Kamu kan minta 2 juta. Ini tambahin 0 sendiri. Tambahin 0 sendiri. Itu nolnya baru 3. Nanti ditambahi 3 lagi ya nolnya. Kamu minta 1 juta toh? Nah, tambahin 0 sendiri. Nolnya 4 kurang 2. Kamu minta berapa tadi? 500. Susu. Ya Allah. Udah sekarang yang cowok. Loh, kamu belum? Kamu? Udah kamu? Kamu berapa? Berapa? 20. Kurang. Nggak tahu. Rawani ngomong 2 juta saiki deh. Nah, kamu belum? Kamu sudah duduk yang depan, duduk dulu. Sekarang yang cewek. Hah? Apa? Belum. Udah. Insya Allah. Nah, ini kamu sayang. Nah, sayang. Weh, dadi yatim kowe nek pengen. Yatim piatu bengkaroan. Duh, entek Mas. Mana ini yang belum? Kamu belum ya sayang ya? Yang bisa sholawatan siapa? Nah, kamu ya? Ngaji, mau ngaji. Kamu? Bisa kamu. Nanti kok enggak bisa? Tak tarik. Apa? Nah, jubir mereka boleh. Nanti kalau nggak mau tak minta lagi duitnya. Nah ini sayang, Masya Allah. Ayo kamu nyanyi, siapa jenenge? Anak, namanya siapa kamu sayang? Namanya siapa? Caca, ayo Caca, semangat Caca, ayo. Ayo. Jumbereka, ayo Caca, ayo. Ceng-ceng ya apa? Sampun. Kamu sebenarnya bisa sholawatan no. Bisa kamu suaranya bagus tapi saking kan kamu malu. Dan kamu ngaji ya nak ya? Bisa? Hah? Kamu? Bisa. Ayo baca surat An-Nas. Kamu baca surat An-Nas. Ayo. Masa nggak bisa qul a'udzu birabbin nas? Nak? Belum ngaji Quran? Kamu sudah ngaji Qurannya? Kamu juga belum? Derek titip nggih keluarganya mungkin lebih
apa ya, biar lebih terarah, biar lebih kopen. Anak putra putri kalau ada keluarga yang yatim diarahkan ke pondok pesantren. Kamu belum mau sarung? Mau. Sarungnya cap apa? EBS. Mangga. Mangga. Yuk nih, pegang Mike pegang. Tak kasih sarung. Kata-kata sarung mangga. Ayo sing banter, Sarung mangga. Terus? Iya. Ya kok aku ya dikek itu misalnya sarung mangga, anti suwek, anti jebol apa piye ngono kok. Ayo sing banter ayo, sarung mangga. Sarung mangga. Anti suwek, anti jebol. Sing penting ora kena paku. Wis. Sarung mangga. Anti suwek, anti jebol. Yo entek ya. Kamu cek dina sing oleh sarung ya. Kamu sing gede tak kasih sarung. Ayo sarung mangga, ayo sayang. Kata-kata ayo. Sarung mangga, ayo. Kecut. Sarung mangga. Anti suwek, anti jebol. Tiru iki liyane wong. Enak. Sarung mangga. Sarungnya apa aja? Wes. Kamu mau sarung? Kasihkan siapa? Paring no mikir. Gimana? Sarung mangga. Sarungnya apa aja? Anti orek-orek. Kamu kok bilang nggak dicuci maksudnya gimana? Tak pajang. Dibaca? Kenangan. Kenang-kenangan? Iya. Gopo kok tiga kenang-kenangan, kenapa? Ya kenang-kenangan aja. Nggak dicuci? Enggak. Berarti nggak dipakai? Enggak. Lu dipajang di mana nak? Di kamar. Dipajang di kamar? Iya. Terus biar kamu selalu ingat, oh ini sarung dari Abah Anza gitu. Iya. Kamu sayang nggak sama Abah Anza? Sayang. Kamu pernah lihat di TikTok? YouTube. Oh di YouTube? Bareng sama anak-anak? Iya. Kamu saudaranya berapa? Enggak. 2? Iya. Kakak apa adik? Aku kakak. Kamu punya adik? Iya. Adiknya cowok apa cewek? Cewek. Adiknya kelas berapa? Baru umur 1 tahun hari ini. Pas umur 1 tahun hari ini? Iya. Ya Allah, Masya Allah ulang tahun ya untuk adiknya ya sayang ya. Kamu tadi namanya siapa? Caca ya? Caca kelas berapa sekolahnya? Kelas 6. Kelas 6? Iya. Loh kan tahun ini kamu mau lulus? Iya. Terus nanti rencananya kamu milih sekolah melanjutkan SMP apa MTS? Mondok. Bener? Bener. Bener? Bener. Nah, ibunya kamu nggak nikah lagi? Hah? Kamu udah punya ayah lagi belum? Udah. Sekarang ibumu datang enggak? Enggak, lagi di rumah sakit jagain kakung. Oh, kakungnya sakit. Iya. Terus ayahnya kamu yang sekarang? Orang Filipina. Kok bisa nyantol Filipina itu ceritanya gimana? Ibuku kerja di Taiwan terus kenal. Oh, ibumu kerja di Taiwan. Iya. Berarti ibumu kenal sama Abah, asli kenal sama Abah. Namanya siapa? Nur. Nur. Tapi sekarang udah di rumah kan? Ya. Terus ayahmu yang orang Filipina itu sekarang di mana? Taiwan. Oh, masih di Taiwan sana? Iya. Nggak pernah pulang ke sini? Belum. Tahun depan. Oh, pulangnya ke sini jarang-jarang. Iya, kamu punya ayah Filipina ya kamu ya. Wes. Ganteng nggak ayahmu Filipina? Lumayan. Kamu pernah dikasih duit? Nah. Pernah ya? Ya. Yang pinter, ayahnya Filipina. Kayak pengen Afrika wih kata aku. Ya udah ini tak paringi sarung ya. Alhamdulillah. Ya pantes wong anake ngene ya pantes nek mae kecantol Filipina. Caca keren, apa suka sama kamu. Lincah, cerdas kamu. Ya udah, sarung mangga ya coba. Sarung mangga anti coret-coret, tak dudoke kanca-kanca, tak pamerke. Tenan iki somben iki oleh bocor Rusia kita. Amin. Duh.
pengen punya suami orang luar negeri? Pilih. Hah? Las. Kamu senang punya suami luar negeri? Las. Tapi Jelas. yang Islam. Yang Islam. Kenapa kok senang yang luar negeri? Ganteng-ganteng. Nah ini camat ini dalam negeri yang ganteng ini kok Pak Camat. Ganteng-ganteng. Wes, makasih dok, pinter kamu. Top. Udah anak-anak turun ya. Bentar, kamu yang milih doakan Mas Bapak Haji Yogi, terima kasih. Ayo. Bapak Haji Yogi, terima kasih. Semoga, ayo. Semoga lancar rezekinya. Terus. Dan itu aja. Tambah 500.000 medit pelit ndongakne. Semoga usahanya lancar, barokah. Semoga usahanya lancar. Lancar jaya kafenya. Punya kafe wong. Mau buka kafe. Kok tahu kamu? Tahu lah orang itu apa namanya atas rumahku kok. Di atas rumahmu, masuk. Berarti kamu siap jadi pelayan kafe situ ya? Siap. Mas Yogi, daftar pelayan siji Mas. Kok kamu tahu ya udah sama Pak Haji Yogi, kamu udah tahu? Udah aku aja itu kenal sama anaknya yang kecil. Ganteng enggak anaknya? Ganteng. Pantesan kamu kenal, siapa namanya? Ataya. Pantesan kamu kenal kamu. Didoakan itu biar tambah barokah ya. Ya. Udah gini, kamu paling cantas kamu. Kamu terima kasih Pak Haji Yogi. Terima kasih Pak Torgi. Pak Haji Yogi, Mas ya, Pak Haji Yogi. Dongake semoga Panjang umur. Chicken rame. Loh, roket chicken rame. Makin meroket. Sampun, kula matur suwun sanget pangapunten. Sajane kula meh bagi-bagi teng kene niki ketoke ngarep banget. Waktunya udah gak mencukupi sayang. Ini isinya siap mau tak bagi-bagi. Kenakan kamu. Gak bener, aku sebenarnya mau bagi-bagi, tapi karena ini ada titipan dari Mas Haji Yogi tadi ya gimana ya bos, aku pilihkan untuk mereka. Insya Allah nanti disambung lagi. Kalau tahun depan ya nek diundang meneh. Hah? Oh sudah ada ya tahun depan. Tahun depan udah minta jadwal lagi. Nakalan wong kene. Kasih kesempatan desa yang lain. Rumang samu aku kesenengan mbok undang kene terus ngono. Nyawang wong sing lambe lecek-lecek ngene. Ndak. Aku kayak gini biar kamu selalu inget sama aku. Nanti ketemu lagi ya kita ya. Mudah-mudahan semuanya maslahah, manfaah, barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Rabbana